suwarga la ilaha illallah ora ana lafat liya la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Ucine lawang suwarga ora ana lawan liya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Gusti Allah menyusani wonten wonten pangeran malih kejawi panjenengan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Ajine manungsa saka ayang-ayang dhewe akibe kang manunggal nyembah Allah kang tunggal jejeglan liyane Allah aja sira nekatake setuhune amal niku kados kandet ing neraka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Ajine manungsa urip saka ayang-ayang dhewe ya iku kang manunggal Mbah Allah kang tunggal kuncine lawang suwarga ora ana lapan liya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah apa neng rasa kita nyekake manulangsa apa neng caya kita maninggal ati ira apa neng kesang kita ira dikir neng Allah apa neng ati kita mau selamat Allah
illallah Muhammadur Rasulullah. Kuncine lawang suwarga. La ilaha illallah. Ora ana lafat liya. La ilaha illallah